Para sedherek ingkang dipun tresnani lan tresnani Gusti, Shalom. Tepangaken kula Diah Budi Ria Hapsari saking GKJ Giri Kinasih, Klases Wonogiri. Kula badhe ngandharaken renungan Sabda Winedhar dinten Kemis Kliwon Surya kaping 3 April 2025. Waosan ing dinten menika kapethik saking kitab Jabur Mazmur 126. Ingkang kaparingan jejer padhanging pengajeng-ajeng. Ewadene waosan kitab suci ingkang dados pepemut tumrap kita sedaya kapethik saking Jabur Mazmur 126 ayatipun ingkang gangsal lan 6 ingkang mekaten sabdanipun Gusti. Wong kang padha nyebar wiji karo mbrebes mili bakal ngeneni kambi giyak-giyak. Wong kang lumaku maju kalawan nangis kambi nyebar wiji mulihe mesti kalawan surak-surak karo ngusung gedhengane. Para sedherek ingkang kinasih, wonten satunggaling profesor ingkang ngawontenaken percobaan. Piyambakipun mapanaken tikus ingkang cacahipun kalih ing kolam toya ing ruangan ingkang benten. Tikus menika saged nglangi nanging dipun sengaja mboten saged medal saking kolam. Setunggal ruangan dipun damel peteng, ananging ruangan sanesipun padhang jinglang. Lajeng tikus menika dipun jaraken ngantos sedalu natas. Tikus ingkang wonten ing ruangan padhang jinglang taksih gesang. Ananging tikus ingkang wonten ing ruangan peteng sampun pinanggih ing pejah. Undranipun bilih tikus ingkang wonten ing ruangan padhang saged gesang boten awet kondisi badanipun ingkang langkung sae. Ananging awet ningali padhang minangka pengajeng-ajengipun. Piyambakipun saged tahan gesang awet taksih wonten pengajeng-ajeng menika. Para sedherek ingkang kinasih, pengajeng-ajeng ing satengahing karubetan menika minangka jejer ing perikop Jabur Mazmur 126 kala wau. Kados sampun njlentrehaken isinipun pasal menika. Kanyata sinaosa wonten ing salebeting kawontenan karubetan, bangsa Israel tansah nggadhahi pengajeng-ajeng ingkang mbiyantu kangge tetep ngadeg jejeg. Pengajeng-ajeng menika tuwuh saking menapa ingkang sampun dipun lampahi lan menapa ingkang mesti badhe dipun tampeni. Para sedherek ingkang kinasih, menawi kita samangke wonten ing satengahing karubetan, ampun ngantos kecalan pengajeng-ajeng. Nalika kita ing karubetan, ampun ngantos kadah melangkung peteng malih awit kita kirang nyadari pitulunganipun Gusti ing mangsa kapengker lan kirang pitados tumrap pitulunganipun Gusti ing mangsa ingkang badhe kelampahan. Kita kedah pitados bilih Gusti mboten nate ewah gingsir. Menawi kita nggatosaken ing Jabur Mazmur 126 ayat ingkang kaping gangsal lan 6 inggih menika wonten tembung bakal lan mesti. Sauger kita purun budidaya mboten namung masrahaken dumateng Gusti lajeng mendel kemawon mila sinaosa rekaos ruwet malah kedah mrebes mili badhe nampeni asil ingkang sae. Mekaten waosan Sabda Winedhar ing dinten menika, mugi Gusti tansah berkahi. Amin.